Pak iki aja saka kene to le nganu iki lho kamerane kono. Iki iki nek nesuwi aja karo kameramen. Lah napa ta? Pak Dalang. Heeh. Niki nyuwun. Napa ta? Ngopo? Mbok ramong. Eh. Ramong. Maksudnya mbok aja saka kene lho aku ketok gede banget. Wah. Aja meneh kok ngono ra gede tak sarang kok kene gede kok. Iki Mbak Ika Swesti to. Ayo. Mundur to. Iya. Sugeng dalu, Pak. Dalu Mbak Ika. Weh, rambutnya disemir gak niku napa? Mboten. Oh, mboten. Propos niku wow. Ketinggal napa saking mriku? Kula mripat kula niku awas kok. Aja meneh kok rambut dhuwur. Maksud kula niku rambut nggon alis niku kula ya apa. Piane? Dora percaya kanca-kanca. Ora percaya. Nek menurut pendapatmu piye kok, Mbak Ika Suhesti? Wah, ya ini nek karo wong lanang gak galak. Galak, heeh. Mboten kula mboten galak kok. Masa? Heeh. Mung cantas judas ngene. Wong lanang niku sok kala mangsa ana sing seneng digalaki niku ana. Oh, ngoten. Heeh. Rumangsa. Nek jenengan temennya di pripun ke? Nah aku ke, apa-apa remen kok aku ke. Podang kuning. Cih. Dipun bawa nih Mbak Suhesti. Yap. Su kuilinuwe, Hesti kuih gajah. Wah. Artinya? Gajah kang pinunjul, gajah kang linuwe. Gajah, gajah kok ora notrale nih. Kok do rame ngopo to? Ya ngrasani sampean ku. Sing arep ngenehi telale sapa ki mo? Jarene telalene urung tukul. Bawanipun napa ya, Mbak? Nggih. Bawane podang kuning mawon. Lho nek bawa podang kuning napa Mas Asmarandana napa dadang kula napa-napa? Asmarandana. Oh, Asmarandana. Lah ya ngono. Ha iya, nano nano. Nono nani, nunuke nono. Oh, lambe mojo basak kan. Ora. Kula ndredeg lho, Pak. Ngopo kok ndredeg? Tiga rapi. Wah, ora usah ndredeg. Nek karo Bapak Rembang iki tenang wae, wae. Dijamin aman. Aman napa ni? Aman ora bakal ndredeg. Lah nyatane ndredeg iki? Wo. Urung tak suwuk. Disuwuk to. Oh. Ayo. Nanu nadyan wujuh temong peksi. Walau bentuknya sebuah burung. Kowe nembang pikiranmu sing positif. Iki lagune pedang kuning dadi mbayangke manuk sing wulune kuning kae ya. Pedang kuning ta? Wulune kuning. Kuning. Lah nek ireng ora pedang kuning. Kuwi jenenge gagak. Nggih. Heeh ya gagak iso pedang kuning disemir ya, Tru? Iso. Wis modern manuk ya disemir. Disemuting. Iya. Nanane putrane pinten ya, Mbak? Nembe setunggal. Napa, Pak? Lah ngopo, Gong? Aku gur takon. Ayo. Ketoke kok kira-kira putrane pengen dadi dalang apa dadi yoga? Dadi sinden, Bang. Setri. Estri to? Oh, dadi pengrawit putri sinden yo ora masalah. Oh iya, heeh.
Suwe nggonku lelono. Ngerti artine lelono? Apa? Mengembara. Mengembara. Sudah lama aku mengembara mencari duda. Oh, mencari duda. Oh, tak tutuk lambemu kowe, Bang. Jejaka. Oh, jejaka. Nanu nani. Goleki. Si podang jenar. Jenar kuwi kuning-kuning semu abang kuwi jenar. Oke. Okay. Oh, ana aja. Terus kipo bunga hinga. Nyanding piso dati tombo wah apik tenan asmara ndono dasar piyayine trincing suarane bening artikulasine cetha wah apik sing aran podang kuning pirsa mboten sinten lah kudu digoleki cathetane dadi presiden-presiden iki kudu ngerti wong iki ditembangke nggo golek sandang pangan podang kuning menika sing aran Pak Darno saking Ngawi Jawa Timur Pak Darno saking Ngawi dieling-eling oh Pak Darno saking Ngawi nek gubuk asmara iki Mas Jitul saka Tulungagung oh. Dileng-eleng kuwi presiden-presiden wajib ngapalke caping gunung sapa? Mbah Gesang. Wajib-wajib kuwi pelajaran go sinden-sinden. Oh. Ya men do ngerti sing arang sapa. Heeh. Oh. Kendangane digarap cara Rembang, Tru. Mosok? Heeh, oh, men sekali-kali. Podang kuning digarap Tayub cara Rembang. Biasa tembangmu tetep biasa. Apa nang elengel iki? Ora. Nek mboten saged ngepaske. Iso. Engko tak paske nek ora. Aku ki nek kon ngepas-ngepasne pinter. Dituntun nggih, Pak. Nun? Dituntun. Picak wae kok njaluk dituntun kok. Maksud e iki piye to? Ya di ewangi ngoten lho. Oh, beres. Diwangi tetep tak ewangi. Wis to tak telateni, tak telateni wae. Nenoin non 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 nenoin non bebas ya enggak mau buka kok vokal ya wes. Yeso awan nengo mah wes ora kerasa. Thank you.
dangdut ya. Tubanan ya. Podang kuning. Dangdut jogete tipis-tipis napasmu iso nyantai ora. Wenake, Pak. Wenane aku karo aku iki ora perlu sesek-sesek kok. Dadi alon-alon nggih. Alon-alon dimatke penak penonton dalok dokumen iki mau. Dipun komen. Pas sikit jogete pusindene asoy. Oh, iya. Asoy. Makasih, makasih, makasih. Terima kasih, terima kasih. Iya, heeh. Kui mau digarap cara ngene iki kok, cara Rembang terus diungetanke dangdute cara Tuban. Iki jenenge tayub Nusantara. Nusantara. Oh, aja. Mumpung nggawa pengendang, mau ngarep tak limpekke nyegat dalan dene. Aja. Melo malu. Aja. Iki ono wi aneh kok. Wah, diwaca penting iki. Ayo, Assalamualaikum Mas Sigit, kula nyuwun gending gubuk asmara. Weh, tayub gagrak Tuban. Lho ya to iki, panan iki penontone channel Dalang Seno iki Jawa Timur kebal saking Pak Supriyadi Singgahan Tuban, driver biru diesel Rewulu. Sukses untuk Makarya, warga laras harus tetap kompak ono sawerane. Neng Mbak Elisa 1000. Wah, lah kok sithik. Ya disyukuri. Kowe iki mbok sing nerima, Kang. Maaf, maaf. Ya. Sekedhik menika wonten saweran 150 sampun ditransfer teng Mbak Elisa.
Nah, saking Bakso Cidut Depok 5 Jawa Barat. Semoga bermanfaat. Oh, nggih, nggih, nulagon. Ki mau yana sing saka Pak Agus Kusumo Maranto Pamulangan Tangerang Selatan mau nyuwun Mbak Tatin, Mbak Tatin. Ayo, dipinangkani. Nek Tatin sing nembangi males ae terus aku jane. Jaremu kuwe penggemar. Penggemar aku gur lamus nek ketemu wong e, wah jenengan sae, Mbak. Asline iki aku serik karo Tatin. Yo ora ngono. Kowe iki ning kene iki tamu lho kok malah serik karo Tatin. Wah. Ning biayane seger tenan, Ndra. Iya. Mbak Tatin men jumeneng rasa. Gong iki mono wis do nyawer pirang-pirang nyuwun Mbak Tatin. Oh ya wis nang karepmu. Ning nong kene Mbak Tatin. Kinutang kutang tansah bisa lelati Marku karasa tantra tanya yuki Tata suci lakan di tempat tulakan Iku serang lukan kutu nanti sakan Aniku tak bayang kutin Jauh reka budaya Rindu Ini jeng dalu Mbak Tatin. Inggih, sugeng dalu. Kepanggih malih. Inggih, Mbak. Dalu Mbak Tatin nggih. Inggih, sugeng dalu Mas Petro, Mas Gareng. Mbak keke gong ora sudi. Aku ya ora sudi rupaku. Wong iki gampang nesunan ora. Ha iya. Iki mau ana sing nyuwuni lagu Juguk Asmara. Mbok ramong. Ramong karo iki nyawer. Ngono. Sing iki nek ora kepeksa gandeng tulisane T A T I T N Tatin, kowe ora takon ngadeg ki mau. Lah kene kok kon ngadeg? Panyuwunane. Lah ya panyuwunan ya ora apa-apa. Kowe ngalih dhisik ora apa-apa. Lho. Nek aku ngalih ora sida gara-gara no iki. Sida tanpa tanpa garing, tanpa bagong pun jadi. Wah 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 wah. Nyebalak nih. Tanpa aku iso kacau kabeh iki. Kowe mangsamu piye? Kok iso? Aku gelem ngalih ning ana sarate. Apa? Karo kowe. Wah. Lah jane sengit. Oh ya, ati-ati ana wong sengit ki bakale ndulit. Ndulit. Sambel wong. Gething ki bakale nyanding. Kene tin tak ndulit. Tak dulit suarane. Tak suara kok didulit to? Lah dikapake. Dirungokke. Aku nek ngrungokke iki ora mati marem nek ora karo dulit. Ya aku kan ra ono sing kudu didulit ngono iki ketake ra ono. Lagune Gubuk Asmara. Kok Gubuk Asmara ta? Apa mau? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Sing Pak Agus to. Nggih. Nggih, mau nggih pencet kula. Dicat minyak apa cat air? Mbok ramong. Ya omong-omongan pantes-pantes ae kok ya. Lagi ra ono pake ono jenengan nyepet duwe mungsuh iki arep. Wah, ya ora ngono. Kowe iki lha kok telat barang iki mau ngendi kok? Kula sing jalan-jalan. Wah, lha posisi jalan-jalan. Monggo kan sore sing tanteni kowe lho. Napa nggih? Wah, lha aku arep kencanan tembang anakku sing ganteng-ganteng dhewe. Lha kowe ora ana kogel to antiku. Pongko aku ora iso, lha piye? Aku ngerti kok nek kowe ora iso mulo tak kok nembang. Wah, Bu Agung iki wong edian. Ngati-ati kuwi mono apa punden? Wah, heeh. Maksudnya? Leluhur. Maksudnya ini kene iki sampean iki dadi senior. Enggak ya. Sing disepuhke presiden-presiden nom-noman iki. Boten. Lah kowe rumangsa nom apa piye? Ya aku tua ning urung tua banget. Wah. Wis tua kok ora gelem aku tua. Ya tua jenengan nek ra aku. Lho. Aku iki nganggo seragam SMA sing pantes kok. Aku
kok SMA anggo TK we wangun kok. Lah kowe ora sklambenane wangun aku. Maksud e kok njuk ora nglamben? Maksude nganggo jas hujan. Teme ya le isis nang nganggo popo. Pak iki saya kendel ya saiki. Mbah aku ning kene. Ketoke karep ngawu-awu iki. Lunyu. Oh nek niko nggih jan ora nganggo rem. Niki kadung tresna. Iya wong wis do kadung tresna karo sampean. Wong tatin titoter titoter do tulang. Kok titoter? Oh, nek penggemar sleng kan slengker, slengker. Nek Mbak Tatin Titot kan titoter, titoter. Ora ya. Masa arep Tatin Titit kan ra penak. Aku ra duwe kok. Tatine kowe, titite aku. Wo tak gunjling basmu kowe kok ora susone kene. Obat, obat. Tatin skuter aja. Mbak iki ki aja saka kene to, ning nganu ki lho, kae lho kamerane kono. Oh, iku. Tenan tenan to. Iki ki nek nesuwi aja karo kameramen. Lah napa to? Ngomong aku Pak Dalang nyuntulung kameramene rodok mundur wong mripun. Pak Dalang. Heeh. Niki nyuwun. Napa to? Ngopo? Kameramene kon ampun. Gone iki ya gur semene. Jarak tempuh zoom in zoom out kuwi wis diatur ngono. Iki maksude mbok aja saka kene lho aku ketok gedhe banget. Wah. Aja meneh kok ngono ora gedhe tak sapa kok kene gedhe kok. Wah, gedhe kok iso ngarep nguri ya tak tinggi. Mlakune iso imbang ndel ndel ndel. Lah ben cilik piye to nek ben cilik piye? Olahraga. Olahragane apa? Renang. Renang. Heeh, lah kowe iki renang ora nggo pelampung wis kemambang. Nek renang yo cilik ngono, Bang. Yo ora ya tetep lemu. Karena nek wong lemu-lemu renang dadi cilik kolam renang rame. Kowe mbok dipikir. Lah jenengan kok sing kon nek arep cilik piye renang ngono. Lah timbang vakum suasane aku kan yo kudu omong to tene ya. Nggih. Yo nembang yo. Nggih. Nganggi bawa mboten. Mboten nganggo, iki mau pamundutan permintaan. Lah ini wong tuwa ya aja langsungan kudu nganggo pemanasan bareng. Kono do omong dhewe. Do wayangan dhewe. Sing apik lho iki disimak Pak Tristianto kok Klaten. Oh nggih, sing dalu Pak Tris. Nyuwun bajing luncat nyaur sing ndek iki urung di tanggal selawe iki urung dipinangkani. Oh ngono, sing nembang harus Mbak Ayu. Oh iya iya, bajing loncat. Nggih, nyuwun pangestunipun Bapak Tristianto. Menika kersanipun Tatin Titoter nembang rumiyin. Ya, Din. Nggih, sing dalu Pak Tris. Wah, apik tenan suaramu. Urung aku lagi arep mangap lho. Masa urung? Urung. Lah kok krungu suara mak tit. Kowe tuh aku. Udur. Tuh. Mati rasa wong urung apa-apa kok wis. Kuwi jane geger apa meja ya, Din? Piye arep wedangan apa piye rene? Ora. Kowe piye? Ora. Parja. Sing enong kuwi bola kuwe. Tobat lho ning ojan. Ayo nembang, Mbak, nembang, Mbak. Niko, niko mbok kon meneng sik. Kae bayangane sing ora-ora begitu kuwe dadi meja. Sing enonge terus arep dusel ning isor meja. Arep wedangan. Wedangan kok ndangak. Sing enonge njaluk tutuk gundule. Ora wedange ora pas kena nggon lambe malah kena nggon bolongan irung. Aduh. Ora sambekan. Ayo, Din. Eh, Surung. Wes. Tak sambil ngombe kopi. Aduh.
Suaramu wis apa? Napase wis dawa kurang artikulasine dicetake. Oh nggih. Tanpa dahar. Nek aku duwani mangap A, won cetha. Kowe nek muncrat piye? Muncrat ra apa-apa. Kowe sing biasane muncrat iki aku e. Nek wong wedok ra bakal muncrat mergo tutuke sak mangap-mangape iku ra iso mbe. Tanpa dahar, tanpa nendro. Nah, ini baris selanjutnya harus yang jelas A, I, U, E nya. Kayung-yun marang selirane. Weh, ini orang jatuh cinta ya geng. Jatuh cinta. Nanu-nanu. Tansah kumawangi. Dalam hati terlanjur jatuh cinta. Artinya ngono, kurang luwih mbok menawa kaya ngono. La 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 la. Tanliya hammu sliramu. Kobong gedhe jroning praja. Kuwi anoman-anoman buang. Kadung tresno iso ngobong atine tatin kala. Arine. Satemah lara asmara. Oh, iki baton karo babone lara asmara terus. Heeh, dadi siji. Lamat bos, ini gue mbak gue kita ini. Gelangnya anyar kok ditumak tumak tumak tumak. Iki lo, anu nih metu kabel apa sih? Kue ini orang mulai kue es metu sih. Gua tadi iki lo, apa sih benangnya nih udah metu kalau lebok ke. Wah. Kaya jenengan gini ngemat mat ke lo. Wah, gue merumat gue kaya nek ngerti kue kaya biye ngono. Benangnya kebayak wih langsung ting selawir. Terus tak leboknya bentra keto. Bucahnya perimpun. Udah diketok-keto. Ayo. Ya ampun toh. Mungkin nek keto ndak ting selawir. Lamat bos katone semi. Buka saking vokal nopo rebab nopo saking putih biasanya pun. Cobi rebab nge. Oke. Mas Keswan di Wainoko. Penexis kowe iki. Heeh, menika Mas Keswan. Tak sama cucu lambene. Ayo Mas. Biola Jawa. Terima kasih.
Denko Yeah.
Hey.